Kito, sumangga sareng-sareng kita bakal ambar. Nggih menika pagelaran wayang kulit sedalu napas ingkang pundi Mas Silo ingkang badhe hawiti damel lelampahan nggih menika Krisna Kito. Monggo sareng-sareng dipun idhangetaken lestari budaya tetep ngrembaka. Thank you.
rosi warada nawi suto ing kok ragu mugi pak noing tulak sari wonten wigatos menopo kok ragu tangan ripat duko pun setiaki setiaki abot sanggane pun kakang iku tunit tu tinuding kadang para Pandhawa dadya duta pamungkas nanti kersane Prabu Duryudana ketepi sabda Brahmana Raja pandhita pangandikane ratu datang kena wolawali duh kok Prabu bejo kemayangan kok Prabu ingkang winata buta ibu bingain manah kula menawi paduka kalian derek kok Prabu Setyaki yektine pun kakang iki nganti Siadi pun kakang mitoyo marang Siadi nyekeling sing rata Kiai Jaladara piye inggih kok Prabu ibarat kula nampa nugraha gung kok Prabu paring parilah nyepeng sing rata Kiai Jaladara badhe kula estokaken kok Prabu Setyaki aja mung saguh langsung maguh yektene pun kakang iki prapta negara Ngastina dak ibaratke pun kakang iki mlebu ana kandang singa ongak-ongak cucuke parah anguk-anguk cangkeme boyo piye ae duh kok Prabu selama niki paduka mboten ati nate damel kapitune tiyang sanes nadyan kok Prabu sampun paring dawuh ingkang kados mekaten kleripun bebaya ingkang kula adepi nadyan alit dumugining sakit agung dumugining pejah badhe kula estokaken kok Prabu bagus yakni dasarmu apa kok kowe nganti ngalirake prasetyo tanpa mangkono inggih kok Prabu kok kok Prabu menika mboten namung kados kamukten nanging kok Prabu badhe njejegaken kadilan lan katentreman ingkang sampun dan wajeng-ajeng para kawula samriki dereng saged kasembadan yo yayi tegese Siadi wis saya tuwa saya luwur nalarmu lah saiki pun kakang dangu marang Siadi Siadi wis saguh dadi kusiri kreta Jaladara budal dina iki Siadi
mangungkung kanduhan rimang oleh leno tanpa kanin yaki waspada mau kamu tiba mati ya nadian siat diwus bola balik rangguli lanu murupi titian pun kakang iki kereto kiai jolodoro nanging siat dikudu iling yang to kiai jolodoro iki dudu kereto sing lumrah kiai jolodoro iki paringane pun paringane dewa dok naliko aku isih nom pun kakang diparingi kereto kiai jolodoro kanti ngalake Nalindra Darawati ya kuwi nyut Prabu Yudha Kala Kresna lan pun kakang diparingi pusaka loro cacahe siji Kyai Jaladara lan loro Pak Tarupen Panca Datnya pusaka loro iki mau ora kena dipisah ora jempon kakang nyombongne diri ya Yayi inggih kok aku yaki sisip rumbinge kak luput kak turangane iki mengko bakal dadi perang gegempuran tegese yen Prabu Duryudana ora netepi janjine mbuh dadi apa ngerti sing ndak karepake ya ngertos Prabu budal dina iki yaki negari ngestino niko kedah dipun menopo wonten tetanggungan sak dumuk batuk sak nyali bumi milo paman prayoga akan negari ngestino kedah
dipun kukui jalaran masakaken para kadang Kurawa ingkang kathahipun semanten badhe mapan pundi wonten pundi mangki mengkono paman inggih anak Prabu menawi kula dipun rampungi wonten negari Ngastina inggih menawi dipun tata barisan Kurawa paman inggih kula estokaken dawuh panak Prabu dumateng para Pandhawa. Kakang Prabu, dinten menika boten wonten ingkang ngendika kados mekaten. Namung dadya kawuningan negari nagari bat Ngastina badhe kula kukui nganti tumetes mudhira ingkang kasang. Thank you.
sirang aku kabeh para Kurawa. Dina iki sira kabeh kadawan ingkang sinuwun Darawati. Dak ibarat iwak kecemplung ana wu. Lan Prabu Kresna kudu mati ing negara Ngastina. Pripun, Pan? Sampean badhe mateni Kakang Kresna, Man. Oh, alah, Man. Sampean ewoh dadi wana apa to, Man? Kok boten obrik mikirke karo rakyate? Kok ra kober-kobere mikirne negarane? Dina-dina sing dadi ancaman kok mung warna telu. Siji mateni wong, loro ngrabekne wong, telu golek wahyu. Pun niku pakem sampean, Mas. Mateni wong yo boten rak, yo ora tau kelakon. Ngrabekne wong yo ora tau gathuk. Telu golek wahyu yo ora tau entuk. Ngono kok nekat mawon, Man. Sampean kok sabuh mateni Kakang Kresna, alah. Sampean bedol pohong mawon diuyuhi mubeng kok. Kok dadak sabuh mateni Kakang Kresna. Dersasana wis to kowe meneng. Ayo anak-anakku kabeh nggih. Sedo sing cocok budal sing ra cocok rasah melu wae. Nggih mang kula cocok maun. Sang budal pina iki nggih.
Resto Surawiro kokoyo putus sing wakil. Ora suwe kon ku pacak alis. Wah, ora pangling aroman. Yo. Anak jaran kok suwoto wis iya pak rata mual goreng setingo arep ganggu gawe apa